nyoblok mbuh lho. Mercane nyoblok gendenge wong. Cantalono. Balan ceblak lo lek. Ndur. Uyo ceblak. Kenapa sih? Oborono neh to? Kurang bek kuwi. Kuwi lo blarake nang wano. Teles wi. Entek lo. Wis ndang sumeten anune, obore lek. Sumeten obore. Bentang gelem umbul. Lo gelem lo. Kuwes gelem umbul lo. Awas lo. Lek nyantol. Awas lo, geni lo. Goleng sik goleng lho. Leder. Halah, keso golong-golongnya. Hadin bolane terus. Ceblok balen. Banap ceblok. Gelem mumbul ra, Lek? Nek gelem celana-alon. Nek gelem mumbul celana ae. Bebas, Mas Karim. Ndi? Yo ben. Bolong nggih. Sik ben mumbul apa ora? Nek ora gelem mumbul aja diculne lho. Culno lek alon-alon lek. Ben digondeli kawate. Awas lek nyantol lho. Gendolane kawate ju. Gendolan lek emang ngono gondeli to. Nyantol kabel rocokno rene. Ya ceblok ae. Rocokno rene. Sepateng cetot mosan. Adelok yo. Dokne rene. Nang ndu wong. Lek mati celne. Lah ayo. Gelem munggah ra, Ju? Lah entong iso res deleler kon. Ayo delok. Rada nang etan rene mlek. Eh iki ra gelem ngewangi gondeli lho. Nyantol kabel lho engko. Rini yo, gon rene. Ngawur lho padokan. Ah, kabur. Gorene. Wes. Kono ya. Ora. Kalem. Wes gelem mumbul wi. Nang sumeten. Wis sumeten lho. Ale. Gendelono. Lah lah medhun ae. Ale. Lah medhun ae. Gendene nek lek. Ngantol lho, ngetno to. Ento kono nes delelero. Ngantol ora iso. Wes. Pil. Alone tolek geret. Dadah diuran. Preklar mumpul. Lho. Balone sing kedua. Preklar mumpul. Patenan lah. Sik to. Ceblok lek. Rene to. Preklar mumpul. Gon rene. Kurang warek kok. Gon rene. Balone. Sik to gon rene. Eh, gon rene lho. Gon rene kena mumpul. Eso pop. Panas lho. Cul. Cul alon-alon. Ora gelem? Iki bener ora gelem mumpul piye iki. Piye jare? Ora kuat kok. Iki kurang glosor ning kono. Ya wis rasa sik to. Entenono sik. Gelem munggah apa ora? Yo ngono terus. Cepetan aja, ora gelem kok. Beborot iki.
Si Alan, celana si. Munggah, metun. Balon ini sama ini. Ndak kuat yo. Tebelan tok lho sini. Lu. Lek. Yo. Celo lek. Celo sik, celo. Celo. Celah nalan. Ora gelem munggah. Bulek putihmu kurang warek lho. Trae. Tati. Kuwane. Kok ora sih? Aja dikuat to. Ngapi nyerah iki kok aku ditinggal. Sebulan mati kuwi sing banter. Banyu. Banyu. Nambleg. Iya iso. Yo pidu. Yo. Iki jeblok. Iso mendicone. Nti banyu. Sawdri. Aduh ayo to. Iso nyiram banyu rajane iki. Leather band wong kaya ngono lho Yan. Ora kena dienggo lho Yan. Engko nak pas ngumpulku. Nak gelem ngumpul lek. Kaboten. Ngisoran. Iki malah empan iki. Kita Mas. Ah, pinter jare. Malah nek iku mung konyol. Lho ngumpulno balone. Los. Lha ndi ra gelem mumbul lo balone? Lah, apane sing ngucap? Tembelen. Lah iki lho. Timbulne ne. Lah iya, kaya ngono segoane iki. Lah piye nek mumbul? Mumbulne sesuk. Nah, lah. Ning mayon kae to. Ndi apa nek? Enek. Budi. Lah lek ku anu kae, jupuk kae. Dek, gembung. Kuwi apa kuwi? Lah timbulne sesuk, tembelen. Iki. Yo. Engko tak jali piring regane. Iki sandale rijo lho iki. Iki piye tak goreng iki? Wes pas iki rapet lho. Nyang gonan kene tak gawane. Nabrak. Wah, kalah karo kono, dang-deng-deng-deng ngono. Waduh. Tembelan tok ya ora kena dumbul iki. Panas lo. Kasih kamu. Oh, yang sumpah. Rumung gak set gini toh. Maam, Dok. Iya pas lo ya ngono. Enggak. Lagi mercon nih. Oh, masih kegeger. Pokoknya lek urung asil tek kurang entek. Lek napa kurang nami ya? Kurang isi. Kono dar. Iso dumbule. Kok sore? Angur gawe neh. Kok bengi juk dumbule. Gawe cilik-cilikan ngono wis seneng cah cilik-cilik.